Lespetiori, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu comunicasi din Suriname. Pakaian parepatan karikom songko pemimpin-pemimpin nekoro ona ing tanggal 2 Juli tahun 2024 bakal ono koyo biasane tinkaro tris utawa palapan Melayu 10 km. Dubes karikom Sharmi Hakmat Koning Farander anggone matur bakal diparingi informasi kanggo karikom kesehatan lan kesejahteraan uko kanggo periksan sing duweni ketidur lan sing duweni leloro kulo. Edisi Ongkoloro Songko Suriname Energies Oil and Gas Summit and Exhibition sing wis dimiwiti tanggal 8 Juni tumeka 30 Juni tahun 2022. Nalikane ono ing summit iki sing ngatur Stats Oli bakal ono perusahaan strategis sing dicumengake ono ing wilayah kanggo kemungkinan dimenehi keuntungan songko investasi, pembangunan lan kemungkinan proyek uga bisa ketemu pamitran perusahaan. Wakil pemimpin songko meteorologi setin Suriname MDS Raj Kumarnanda anggone matur masyarakat ora usah kuatir kanggo kahanan musim. Bapak Namda nandes ake ana lesus tropis sing menawa mengi iki utawa sesuk bengi bisa nadekake tumeka prahara nanging iku bakal ana nduwa sak mudra uga nelayan-nelayan wis dimenehi kabar kanggo iku. Lespetiori dis na Granlanti Coranti Pristeri fu komunikasi din Suriname.